Yuk kita lanjut bersama cengkir manis campur sarinya Indonesia. Langga. Lagi hadirin tamu undangan yang mau bergoyang, kita goyang lagi. Oi oi oi, iya iyo iyo. Ayo dong main keringetan dong. Oh iya iya iya. Ayo mas. Aduh wong manis nalikane sebesar ketemu eneng kono gae gawang gawang di anel silaleke sindi hae ca Sekena panitia monggo kami tunggu partisipasi Anda. Ia, ia. Aduh manis nalikane sepisan ketemu kono kae gawang-gawang duh angel silaleke sini aduh aja bareng noh